Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi wis ya. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Iwan Kumis, teman-teman. Kue lapis kulit kan kumis jadi kita. Nah, jadi ceritanya kena udan. Pakai jam telu kayak budal kerja. Dan terus Kayak sekeloro malah udan. Jadi aku kerja cah karena aku wis libur selama 2 hari. Aku libur rong dino. Ternyata aku oleh SP. Aku oleh SP cah. Aku oleh kemarin aku oleh SPG disuruh peringatan. SP. Oh SP. Kayak gini. Nenek SPG. SPG sing ayu-ayu kata iya, apa lampu ya. Iki aku lagi. Iki aku lagi gawe game body terus gawe minyak wangi karena di pekerjaanku wis kudu wangi cah. Kudu wangi, kudu rapi. Wis sepatu, engko terang wis bisa kerja cah. Gak penak soalnya karo bose Gantian sip. gantian shift. Engko paling teko kene diceramai karo bosku. Wis gak. Atau potong gaji ya? Ya? Potong gaji. Ya nek wani motong gaji bosnya kita tak potong to. Apa? Manoke to. Engko wae dipecat to malahan. Udah jan. Ini udah sudah ya. Wis mungkin terang. Kayak belum nol aku ngene Pak di ini aku kesel aku. Pakai lu pisane wis. Itu ora bener ora apa-apa terayu repot. Gak trauma tapi anu kerja ngene kuwi gak maksudnya gak trauma. Traumanya apa? Bose penan. Alah, Pak. Yo kan kadang enek sing ngomong ngono kae to. Bose Nganggu ke. bose kayak cuyu yang tak beli emang. Betul. Ngawur cuyu jere. Berarti manut kan? Iya, Duwe mbok colongno karo yang. wis gawe iki. Wes, celemahe ganti sing gak ndredet apa cantol tombong. Yo, wis gawe iki ta. Iki jadi peraturan kok kerjonan iki. Wani wae nggih kuwi ngedali wong. Ya terayu kerjonane lho ya. Kayak mushroom. Heh? Kayak mushroom. Apa mushroom? Jamur jere. Nah, kok jamu, kok jamu. Wis ngene iki cah kerjonane cah wis pokoke lah golekne ubet ki anak cucu ini iki. Sepi sitoke, sepi sitoke ngono ya. Aku kan tekok. Mas nek celana pendek boleh to, Bos? Oh, enggak apa-apa. Cuma engko resikone ya kenaan minyak kuwi. Wis akhirnya aku memutuskan di sana pendek. Oke, gak apa-apa jare. Ya Allah, beluang. Apa? Kulit mas ini poresik to yang. Ya resik Korea kok. Belang lah cah popone. Aja diunjukno nemen-nemen to. Iya betul ya ya. Oh iya. Bose lho ora sepatonan. Bose. Lho, Bose lho sadaran jepit tok wis sepatonan lho trimakno karyawan lho. Jurang, dia kan menjaga kerapian dong. Wah, Kudungmu aja ngono ya. ya gitu ya. Diring sisih ben kaya garet ngono lho. Ah, Ya ngono ben kaya garet. kok mak baret. Pecah iki persiapan budal kerja. Wis ngene iki kesibukane, nah masuk sip 3, sip 2. Sip 2 ki kan entek jam. Jam 09.00 mulai. Ya. Ya wis ah, aku tak kerja sik engko bakal tak sepil jajal bosku. Jajal madhep pengguriang. Nguri. Jajal engko bosku nesu ora. Nesu yo bantengan ndak wae cilik kok. Nesu tak. Ya wis teman-teman ditunggu kelanjutannya wis teko kono. Ya wis. Titut. Nah bro, alhamdulillah iki aku saiki wis teko ning nggon kerjaanku, alhamdulillah wis terang. Wis teko nggon kerja. Terang, wis teko nggon kerjaanku masih rada teles gak apa-apa bro, nekat aku soalnya kene sip loro ya bos. Iki buat teman-teman yang pengen mampir di tempat kerjaanku monggo nggih, iki sudah ready. Iki piye bos? Iki pesanan bos. Bosku tak tekoki rada meneng ae bro, rada cuek. Iki piye pesanan? Hah? Ini di tarang dino tak lebu. Repot ya bos lho. Iki jadi pesanan bro. Nah, iki pesanan iso bos? Pesenane Pak Haji Blotong. Pak Haji Blotong. Oh, pesanane Pak Haji Blotong bro. 50 porsi. 50 porsi nggih sego. Sopi 20 porsi. Sapa? Sopi. Sapi nggih sego. Ya, Berarti total 70. 70 kilo sepiro bos iki? Kira ke 35. Kira-kira 35 lah karena separuh. Berarti sing
Sing dhuwur iki didol. Sing dhuwur tiga. Iki sing pesenan. Ya, Cak. Jadi bosku hari ini aja 70 pesanan, aku gak penak, Bro. Soale tadi dipuke kan bar maghrib. Oh, artine bar tarweh iku. Terus aku mikir nangko kan sore rame. Jadi tak cicil, iki nyicil sih. Nek Shopee. Kopi setengah 5. Oh, setengah 5 jiko. Nah, Bro, alhamdulillah ini aku mlebu soalnya aku wis dino mlebu rong dino praye, Bro. Aku ora penak karo bos iku. Iku rencana aku ya arek kasbon sik. Terah yo kena nggo tuku bensin. Gak apa ta, Bos? Kerja sedino kasbon iki. Oleh. Oleh ta. Bosku iki penakan wonge. Iki jadi aku gawe lengkap ta ya, Kasbon ceket. Bojo 50 ta, Bos, wong arep bojo kok 50. Paling gak yo 300 kena nggo tuku klambi kok. Nek kerja sedina kok bon 300 lho. Ora apa-apa kok. Besok gak mlebu neh kok. Bosku nggak pengen ki lho, Cak. Bosku pengen kerudukku ki lho, bosku nggak. Bosku jane pengen keruduk sing piye, Bos? Sing dawa putih kelawan. Oh sing kaya chef. Yo, kayak mare on kere lho. Piro angkire, Bos? Akhirnya larang wae. Cuma kok regane iki jane anu. Ongkire karo regane meh padha iki. Regane 20.000, angkire 20.000. Kaya meh padha. Berarti 40.000, Cak. Jadi gak sido. Jane bosku pengen gawe sing keruduk kaya sing digawe koki buah-buah kae lho. Iku dadi Sing ngerti Jono Kasino Hidro. Ya. Goreng ayam gosong terus dilebokno ning kene. Lah aku pengen ngono. Lah engko kene kena digo ada tepung sak karo bosku. Kene kena digo. Dadi berarti ki segone dibungkus ning mah to, Bos? Yo. Sego Kene tempatnya gak kena bro. neng kene tempatnya gak mampu, Bro. Soalnya pesenane akeh 70. 70 makane deleh omah tapi ngene di sambelnya berarti ning omah kareng kayak ayam berarti kok. Barang ayam kok. Kareng kayak ayam dah. Jadi seperti itu ya. Udane saya deres ki lho. Sore malah saya deres iki lho udane. Ah iya. Sore malah saya deres udane. Ini buat sistem rendang. Eh? Sistem rendang. Tapi alhamdulillah kan yang pesenan to, Bos. Ya. Alhamdulillah yang pesenan, Cak. Ayo sini iki lak sistem rendang yo. Ayo sini sing iso ngatur. Nah, alhamdulillah yang pesenan 70. Berarti wes laren ki berarti. Laren. Ini sisa gorengan nih. Sisa gorengan neh, Cak. Berarti ayam kok digo mulih ki, dibungkus ning mah. Oh, dibungkus ning mah, Cak, bareng kok. Kowe Cak dilak Kan kok kowe gogo ning kene aku ngeterne ayam mulai. Yo, oke. Kowe Cak video dilanjut kok sik ya, deres. Cak iki wis alhamdulillah wis terang. Terang kingko bosku sak gorengan khas. Sak gorengan khas bakal ngeterne iwak ki ya, Bos ya. Terus kiko sing nunggu aku. Ki berarti sing ki ya, Bos, 10.000 telu ya. Yo, sing kene 5.000. Oh, yo. Yo, Cak. Sing ki 10.000 telu, sing ki 5.000. Oke, Kare 5.000 telu. cakere 5.000 telu. Oh, bocah 1000-an. Lha sampe dikandani karo bosku sing sebelah kene 5.000-an. Sing ki 10.000 telu, 5.000 cakere 5.000. 5.000 telu. Ki sing 10.000 papat, Cak. 10.000 telu. Ya coba dol sing ngisor Ya, iya, Bos. Ki gak lagi dol, Cak. Ki soalnya pesenane wong. Nah, lha sampe dikandani karo bosku. Ya wis tak eling-eling, cakere 5.000 telu ya. Cakere 5.000 telu. Sing ki 10.000 telu, sing kae 5.000-an. Berarti umpama 10.000 saose pira, Bos? Oke loro. Saose loro. 10.000 karo bosku, saose kon kae loro. Betul. Apakah ada pembeli ditunggu saja. Iku bosku cek goreng sak gorengan khas, bar kuwi iwake karo bosku langsung diterem mulai, Bos ya. Diterem mulai karena mau diracik. Sopi setengah 5. Soalnya sopi setengah 5 cah iki harus diracik. Jam 4. Oh. Yo, sopi 20 jam mungkin digo acara bukber. Oh dadi sing ngedoli aku cah. Iki pokoke nek buat cah itu arene wong sing ngedoli aku tak brak-brak nek engko. Wis to nek sing ngedoli aku lolos cah engko ngomong to kan bosku ra ana Mas Mbak, napa Mbak? Sing 10.000 tidak tak bonus sisi tok. Tak bonus sisi tok. Taruh tak bonus ceker sisi tok. Enggak mumpung sing ngedoli aku ki cah. Nah, iki bosku sing goreng sak gorengan khas. Ya wis, pokoke lha jamang dedok bodho ngeti aku menyampo karena aku gawe kethu lho ketoke. Ya teman-teman, pokoknya terima kasih ya sudah menonton vlog dari Iwan Kumis. Jangan lupa video ini di like, di komen, di subscribe biar aku tambah semangat bikin video setiap hari ya teman-teman. Monggo yang pengen mampir teman-teman
Yang pengen menikmati chicken ini daftar menunya, Cak. Ini daftar menu nih. Nah, buka jam 09.00, tutup jam 7 weh. Jangan kayak cah les ya, Cak. Buka jam 09.00 tutup jam 7 kayak les-lesan loh, Cak. Buka jam 09.00 tutup jam 7. Yes teman-teman, terima kasih yo. Jangan lupa video ini di like, di komen, di subscribe yo. Biar aku tambah semangat bikin fitness setiap hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.